Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzalal furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammad wa alihi wasallim asma'in amma ba'du. Umpama kita nyekseni wong yu didusi malaikat utawa mati kecemplung segara, tetep kita kena khitab ngedusi. Ya ono wae ulama sing berpendapat ora perlu didusi nes didusi malaikat. Sebagian ulama berpendapat gitu. Tapi kan kita gak nyaman, yang kena khitab memandikan tuh kita. Paham ya? Artinya ada ikhtiar dari kita itu bagus ya, ada ikhtiar dari kita itu bagus. Soal ono wali tertentu sing mau didusi itu hak beliau, masyhur Ahmad Al-Badawi. Dia ini wali isin nak didusi salam dadi isin. Wah, kira masyhur didusi tangi habis di. Isin misalnya wali terus. Nah itu hak beliau kan. Jadi ulama tetap fatwa wajib itu tapi raiso kalah keramat akhirnya. Tapi itu kan orang tertentu. Ya, tapi nak buka ukuran kan repot. Mesti iso ngono sak rohku dalam sejarah yang mesti ciluru. Dan nyon sewu kanjeng Nabi sing akramul khalqi ya, jadi sambil nunggu lahirnya putune tuh. Itu kan nunjukno alamillati Ibrahim. Enggak ada dalam tarik Abdul Muthalib leha-leha. Ditinggal tawaf. Ketika Nabi lahir, Sayyidah Aminah ngutus parani bae saiki lagi tawaf. Enggak ada riwayat yang selain itu. Iku nunjukno Abdul Muthalib itu alamillati Ibrahim. Artinya semuanya itu bagus ya, saya ulang lagi semuanya itu bagus. Nak faktane maktunan maktu asura saat terusnya biqyatil qudrah al-ilahiyah ya bagus. Kalau faktanya khotana wujadu juga bagus. Karena kalau khotana wujadu berarti Nabi sinten Sayyid Abdul Muthalib ala millati Ibrahim alaihissalam. Itu jelas faktor itu. Kan atas nama Islam tidak mungkin kanjeng Nabi urung dadi nabi. Atas nama ajaran Quran hadis kan enggak mungkin wong Quran rong turun wong putune lagi lahir. Kan belum ada Quran. Tapi kenapa sudah nyunati? Mergo duwe sisa siap baqiyah min asari millati Ibrahim. Jadi jelas ya ben sampean roh ben padha ya. Jadi kualitas dua kaul ini sama-sama nunjukno fadilah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enggak masalah. Iki kados kapundhute Nabi. Ayo kowe saiki tak bedheki. Kapundhute Nabi kowe seneng kapundhut normal apa diracun? Iku ulama mesti khilaf. Banyak ulama yang mengatakan bagus normal. Karena Nabi berstatus maksuman minal a'da, terjaga dari ancaman musuh. Dari segi itu bagus. Sehingga kabudut Nabi normal. Meskipun sering perang, kabudutnya itu tidak ditebas pedangnya musuh. Sementara banyak sahabat beliau yang mati karena ditebas pedang musuh. Nabi masyhur kabudut normal di dalam. Bahkan beberapa hari gerah normal. Dari segi itu bagus kabudut normal. Karena Nabi maksuman minal a'da, wa wahu ya'simuka minan nas. Tapi Abdullah bin Mas'ud termasuk minas sabiqinal awalin, termasuk sahabat awal yang sepuh, berpendapat tidak boleh Nabi itu kabudut normal. Karena Allah ingin menganugerahi rutbatas syahadah, derajat kesyahidan, dan derajat tertinggi adalah rutbatus syahadah. Allah pasti memberi jatah makhluk terbaiknya, manusia terbaiknya, kekasih terdekatnya untuk berstatus syahadah. Jika masyhur ketika Khaybar, Nabi sempat diracun oleh Imro'atun bujuni Miskam bin Salam, ya, Imro'atun Yahudiyah. Setelah diracun, pas Nabi dahar sempat lakahu, sempat didilat, terus Nabi didawuhi kalian niku dzira usatin wau, ya Rasulullah la takulni fa inni masmumah. Jenengan ampun dahar kula niki masmumah. Jadi daging sing didahari itu matur ngoten Nabi. Beberapa sahabat yang ikut dahar Nabi langsung mati. Langsung matinya sahabat karena tidak maksum. Nabi gak langsung kapundhut. Tapi ketika Nabi gerak, Nabi apa? Masyhur Nabi ngendikan, "Mazalat aqlatu Khaybar tu'akiluni fal ana awanung kita ya bari." Apa yang saya makan ketika Khaybar, ya apa yang saya makan ketika Khaybar itu selalu menggerogoti usus saya dan sekarang saatnya putus. Terus Nabi kapundhut. Cara Abdullah bin Mas'ud itu enggak masalah.
Karena Nabi orang pilihannya Allah tentu dimatikan dengan rutbah terbaik, yaitu rutbatus syahadah. Jadi eling-eling ya, jadi sing darani kabudut normal yung fadilun Nabi, sing darani Nabi masmum yo fadilai Nabi. Paham ya? Tapi cara pandangnya beda-beda. Ya itu gak masalah. Napa? Jadi sing darani Nabi kabundut masmum diracun ya bagus. Dengan makna apa? Nabi yanalu rutbatas syahadah. Nabi dapat derajat syahid. Di mana kita tahu mati syahid adalah kabundut terbaik. Tapi misalnya Nabi benar-benar racun itu gak ngefek, ya bagus saja, bukti wawaw ya si muka minan nas. Nyatane liyane langsung kabudut ninggon, Nabi tidak kabudut sampai berbulan-bulan. Itu pentingnya ngaji ya. Jadi enggak masalah. Ya semua itu enggak masalah. Maksum ya darujah minal fadhail. Kabudut syahadah juga rutbah terbaik dakwah. Karena rutbah terbaik adalah al-mautu bisyahadah. Ya itu enggak masalah. Paham ya? Mulane dari Abdul bin Mas'ud, demi Allah saya sumpah beberapa kali bahwa Nabi kabundut dibunuh, itu saya lebih percaya diri. Kenapa? Karena Allah ingin memberikan nabinya dengan cara kabundut terbaik, yaitu rutbatas syahadah. Paham ya? Terus tapi misalnya kita darani ora, itu ora bener. Buktinya liyane mati Nabi gak kabundut ketika darah racun tadi. Itu juga bagus. Berarti gue berkeyakinan wawahu ya'simuka minan nas. Nabi akan selalu terjaga. Ya, tapi sementing kabeh iku sangka ilmu ya, kabeh iku sangka ilmu. Ya kaya Nabi lah. Nabi ku kelaparan yo apik. Mergo mbatiri umate sing kelaparan. Nabi mapan yo apik. Wong mapane wong saleh ya dienggo ngamal wong akeh. Kowe darane Nabi melarat nganti mati ya dosa gedhe. Wong jelas walau sofa yu'ti ka rabbuka fatardo alam yajidika yatiman fa wa wajadaka dolan fa jelas wa wajadaka ailan fa aghna, dan Allah menemukan kamu Muhammad dalam keadaan ailan fakir fa aghna, kemudian Allah kayakan. Berarti Nabi iso ngakhiri fakire to. Saged. Iso ngrumat Bilal, Ammar, Sofatu Mekah. Nah, kowe kan iso ngakhiri. Wis jelas ailan fa'afna, kemudian Allah ngasih kekayaan. Tapi apapun itu, misalnya Nabi tetap ail ya apik, mergo wong soleh zaman melarat ya apik. Umpama Nabi sugih ya apik, setengah sugih setengah melarat ya apik. Kabeh ku gak masalah, kabeh ku fadhail apa? Kabeh ku fadhail. Paham gitu. Terus kowe darani Nabi melarat terus yo keliru, jelas apa? Wa wajadaka ailan fa'afna, dan Allah menemukan kamu dalam keadaan ail. Ail itu berkekurangan, fa'afna, kemudian Allah ngasih kecukupan. Ya kata semua yang soleh, kiai-kiai sing soleh zaman melarat ya jadi teladan, zaman suga ya jadi teladan, setengah suga setengah melarat ya jadi teladan. Paham gitu. Terus menganalisis riwayat Nabi itu kudu kabeh bil ilmi, apa? Bil ilmi. Tidak boleh pakai versi-versi. Misalnya kayak juwaduk, wah aku seneng nak Nabi diracun rata terus. Paling Nabi mau coba hizib bakar lu. Sembrono, mosok Nabi mau coba hizib sembrono. Nah, jaduk-jaduk kan seneng sing seru, seru. Ya ora oleh ilmu seru-serunan ya ora oleh. Ilmu iku riwayat napa? Pun kula terusno. Wa dzara lan pertelo inda wiladatihi ing dalem sandinge lahir Nabi. Ketika Nabi pas lahir, apa sing pertelo khawariku pira-pira keanehan. Mulane diarani amrun khariqun lil adat, khariqun jamae napa khawariku napa pakai sifat mudhal jumu napa khawariku. Mulane ra usah tanwin apa khawariku pira-pira keanehan. Wa gharabi bulan yo tegese pira-pira keanehan. Sami gharib maknane wong sing aneh. Ghaibiyatun kang bangsa ghaib. Jadi ketika Nabi lahir sudah banyak keajaiban. Nggih, nek bahasa Indonesia itu ora keanehan tapi apa? Keajaiban. Mergo nek aneh iku cara bahasa Indonesia gak pati normal, tapi nek ajaib iku bahasa Indonesia iku ribet. Wong cerdas kayak Habibie yo jenenge luar biasa. Wong idiot ana sekolahan khusus sekolahan luar biasa. Dadi bahasa Indonesia ribet. Ya wong cerdas di atas rata-rata bahasa Indonesia ya luar biasa. Wong idiot sekolahan berkebutuhan khusus jenenge sekolahan luar biasa. Kan agak no sebenarnya. Ya sebenarnya kene tak gawe sekolahan apa ya, Bro? Sekolahan luar biasa. Engko sing sekolah ya ben terserah GR masing-masing. Iki luar biasa sing di. Ya nek setuju engko bersawal agak. Apa? Sekolahan. Apa? Luar biasa. Ngomong sing luar biasa sing di. Sekolah wae santai wae. Ya nek setuju tak
warga besok. Wah, Syawal kan. Kalau karek nulis ya, wah. Karek nulis. Ya, saya Indonesia jadi ngono ribet. Jadi wong Pak Habibie wong darani orang luar biasa. Kok sekolahan berkebutuhan khusus, ya? Sekolahan luar biasa. Irhason korono dasari. Irhas maknanya dasari. Maunah kepada seseorang yang calon nabi jenis irhas napa? Irhas. Irhason korono dasari linubuatihi maring kenabiane kanjeng Nabi wa ilaman lan ngekeki ngerti bi annahu kan saat temne kanjeng Nabi mukhtarullah iku wong sing dipilih Allah taala wa mujtaba lan pilihane Allah. Fazidan mongko den tambah ya apa sama langit khifdon apane penjagaane. Jadi ketika Nabi lahir langit pasukan penjaganya ditambah warud dalan den tolak anha saking sama apa almarodatu pira-pira jin sing tukang nyuri loh mahfud. Marodal jamae marid nggih. Jadi bahasa Arab kafirin kafaro napa semakian jamak apa kafirin kafaro fajirin fajaro berarti maridin maroda kados pula ika humul kafarotul fajaro. Jadi diantara jamaknya wazan fa'il adalah fa'alatun napa fa'alatun kafirin kafaro fajirin fajaro berarti maridin maroda. Warud dalan den tolak anha saking sama apa al marodatu setan-setan sing kang nyolong napa informasi loh mahfud. Wadawun nufus lan pira-pira nafsu asyaiton ya kang basa setan. Kata cerita kula wingi sebelum lahir Nabi iku dukun-dukun untuk informasi kelas A mergo sangka setan sing iso ngincik langit. Tapi sakwise Nabi lahir iku setan baru ndak bisa. Warujimat warojamat lan balang nggih warojamat lan balang apa anujumu pira-pira lintang annayira tukang padang balang kula rojimen ing saben-saben setan sing dilakna fi khali marqahu ing dalam tingkah munggahe rojim. Jadi bintang-bintang sing gemerlapan melempar setan, rojim itu setan. Kenapa kok setan? Rojim. Nah, itu ketika rojim munggah, itu diantem apa? Setan. Nah, dari ulama-ulama bareng setan kena apa? Kena antemane lintang itu terus goblok. Bareng goblok jadi gerduwo. Mana gerduwo itu nak medani kangkang ilange suwi mergo wis error apa. Jadi dari kiai-kiai ku gerduwe iku set apa jin utawa setan sing kena apa antemane lintang terus rada error teke iku rada error. Buktine manggone ning preng kauran preng akeh rine kok dinggoni. Wis ora cerdas apa? Wis ora apa? Wis ora cerdas dadi error. Milah kok preng ana rine. Terus wek dadap ya kayak apa rin. Nah, nak setan sing rong kena setan, rong kena apa? Iku milih ning hotel, cek milih. Nang rumah berbintang. Tapi nak sing gerduwo malah milih apa? Pring. Wis ketok ora terpelajari apa. Mergo wis error utek e to. Error. Mana nak kowe seneng ning greng-greng ya rada. Ana kula susah bareng di pring lagi sing manggon parek pring wali. Ya, tadi berdua itu jadi sebagian ulama kok, ikut jin atau setan sing wis diantem apa lintang terus apa error, apa error. Iku ora ono obat terus error. Akhire golek nggone kok keliru, apa? Wong hotel akeh kok milih apa? Pring. Wa tadallat lan dadi marek ilahi marikane Nabi sallallahu alaihi wasallam apa al-anjumu pira-pira lintang azuriyatu kang bangsa padang. Ketika Nabi lahir bintang-bintang itu mendekati ke bumi. Maka mentarhib menyambut lahir kanjeng Nabi wa tadallat ilaihi al-anjumuz zuhriyah wa tadallat ilaihi al-anjumuz zuhriyah. Jadi bintang-bintang yang bersinar saat itu dekat sekali ke bumi. Maka kepen dekat dengan kanjeng Nabi. Wastana rotlan dadi padang binuriha kelawan cahayane zuhriyah apa wihadul harami apa tanah lekuane haram. Wihad itu tanah sing cekung napa? Tanah sing cekung bahasa Arab napa? Wihad. Jadi sangka kata wahdah jamake napa? Wihad. Warubau lan tanah dhuwure. Jadi tanah cekung maupun tanah dhuwur saat itu menjadi padang mergo lintang bulan mendekat. Wa kharajalan metu mau sertane Nabi apa nurun apa cahaya. Wa kharajalan metu mau sertane Nabi apa nurun cahaya. Ado akan dadi padang lahu krana are nur apa kusuru syami pira-pira gedunge kota Syam al-Qaisariyah tukang bangsa Kaisar. Faro'ah mongko ningali ha ing kusura Syam sapa man wong.
sing man mang bibitohi Makkah kang iku ing dalam kota Mekah daruhu ta omahe wong wa maknahu lan nggon manggone wong maknane nggon semuge wong maknane ketika ada lahirnya Nabi itu ada sinar sampai Syam padahal Syam Mekah itu perjalanan pesawat 1 jam. Lha iku gedung-gedung kaisar sing ning gone Syam iku orang yang di Mekah bisa melihat saking padange iku jenenge apa faro'aha man bibitohi Makkah daruhu wa makna. Orang yang rumahnya di Mekah itu bisa melihat gedung kaisar yang ada di kota Syria atau kota apa? Syam. Saking padangi sinar sing dilahirno al-anjumuz zuhriyah. Paham ya? Terus walhasil pas itu ada cahaya yang enggak normal sehingga radius sejauh itu bisa dilihat. Ini jenis apa? Faro'aha man bibitohi Makkah daruhu wa makna. Wan soda'alan jadi hancur opo al iwanu opo iwan gedung bil mada inil kisroniyah. Jadi nama-nama bangunan. Alladzi kang rafa kang ngangkat sapa anu sarwan samkau ing bangunane iwan wasawa lan direkno sapa anu sarwan hu ing iwan. Dan bangunan-bangunan kaisar banyak yang hancur. Kados wingi kula matur di antara kelebihane Kanjeng Nabi sepundi tidak hanya menghancurkan kekafiran secara maknawi yaitu teori-teori kekafiran secara metodologi tapi juga menghancurkan sarana fisik yang menjadikan kekafiran. Jadi berhala-berhala ya banyak yang hancur. Jadi kamane sarana kemusyrikan baik yang fisik maupun yang logika saat itu hancur. Iku jenenge apa? Maulidun kana fi tali'il kufri wa balun alaihim wawabau, satu kelahiran yang menjadi kehancuran bagi sistem kekafiran baik yang fisik kayak para berhala paham ya, maupun yang maknawi kayak logika kemusyrikan. Wasakotolan jadi ceblok opo arba asyrota 14 min syurofatihil ulwiyah sangka kehormatannya sing dhuwur. Maksudnya ada gereja atau ada sarana ibadah yang terbaik di saat itu semuanya hancur yang jumlahnya 14. Wa kusira lan dadi pecah apa mulku Kisra kerajaan Kisra lihau 5 krana dahsate perkara asoba kang mekenani apa mahu ing mulka Kisra wa ara lan anyar teka apa mahu ing mulka Kisra. Jadi kerajaan Kisra hancur karena ada prahara yang baru datang. Ya bagi mereka kan Nabi keberadaannya jadi prahara kan. Lah ya kelahiran yang bagi kita rahmat tapi bagi orang kafir itu prahara. Mulane maulidun kana fi talil kufri wa balun alaihim wa wabau. Jadi tapi waliane maulidun kana lidini sururun alaihim wasda'u. Jadi kelahiran yang bagi agama Islam jadi berkah, tapi bagi kekafiran menjadi bencana. Ini apa? Wa kusira mulku Kisra li haulima asabahu wa ara. Wa qamatatan dadi mati apa anirono pira-pira geni al-ma'budatu kang den sembah bil mamalikil Farisya ana ing kerajaan Persia. Litulu ibadri krana muncule purnamane Nabi Al-Munir kang banget padange wa isyraqi muhayyah lan padange praupane Kanjeng Nabi. Dadi ning Persia sakniki Iran nggih, Persia sakniki Iran itu ada api abadi, enggak pernah mati, api abadi enggak pernah mati dan disembah orang Majusi. Yaiku matine iku pas lahirnya Kanjeng Nabi. Berarti lagi-lagi apa? Ada sarana kemusyrikan yang mati mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Sebetulnya wa khomadatin nironul ma'budatu bil mamalikil Farisiyah. Api-api yang disembah di Persia kalau saiki Iran semuanya itu mati mergo litulu ibadrihil munir wa isyraqi muhayya. Wa ghadat lan dadi napa ilang lho. Ghadat itu ilang utawa musnah. Pokoknya ngaji niki ngaji makna nggih. Ana arah kena dimaknani wis pokoke makna murad napa? Makna murad kados wingi wa anali zamani ayyan jalia anhu. Sudah semonane saatnya lahir figur sing bernama Kanjeng Nabi. Napa maknani detail yo ribet. Ngwasi maknane ngene, wa ana lan wis mancing. Di zamani kedua zaman apa ayyan jalia ento muncul andu saking zaman apa sodahu ngelake zaman. Asih manane. Ruwet maksudnya piye? Jadi maksudnya itu zaman yang sudah kering keronta, yang sudah haus. Ini rindu akan lahirnya figur yang bernama Kanjeng Nabi. Itu bahasa Arabe wa ana ayyan jalia apa wa ana li zamani ayyan jalia an wisoda. Nah di mana nih ngono kan ruwet. Sekuera pahaman malah diruwetno. Pokoknya maknane sudah saatnya Nabi lahir. Ruwet teman. Ya kalau ini
api mati di Persia, kan bingung lah mati kena opo kan, pokoknya ngono carane nerangno, pokoknya anut aku ya, sampean sepotongan-potongan reso mikir anut tes rasa mikir ya, pokoknya Nabi lahir itu menghancurkan kemusyrikan fisik maupun non fisik. Nah, sing fisik contohnya berhala-berhala ya rubuh, api sing disembah ya mati, paham? Pokoknya ngono, paham? Rasa diterangno ruwet meneh, paham? Ruwet ya. Ngono aku wae mau api mati tapi nek aku jenentek to. Ora ribet betul. Ora ngono iki api abadi to, tapi apa? Api abadi mulane disembah mergo api abadi ora butuh LPG bocok ora paham. Lah iku matine ya mergo lahire. Ngono angel temen nerangno. Aduh, ribet nerangno iki ribet. No, ribet to kan nerangno. Manes pokoke bebo paham ya ribet. Wa ghatat lan dadi sesat ya entek usat apa bukhairatu sawah segara kecile sawah ya segara kecil cara saiki apa kados Bengawan utawi apa nak wong darani kaya ning gone Spano ning gone ya danau utawa apa sok bangsa ngono niku lah danau utawa apa les pokoke bahar segara nak bukhair iku segara kecil kira-kira aliran kecil utawa apa danau wa kanat bina hamadana antarane kota Hamadan wa kum lan antarane khum minal biladil ajamiyah saking kota-kota sing aja. Mulane wong Persia iku pinter-pinter nggih. Mulane Khomeini iku tau kepengin dadekno Khum iku kota suci napa? Kota suci. Mergo riyen niku Persia iku wis dadi sejarah agama napa? Persia iku dadi sejarah agama. Mergo ning Khum iku ana api abadi. Ya dhisik iku Persia, iku Hamadan dan Khum. Tapi Said berjanji ngendikan milal biladil ajamiyah. Mulane ya tak terangno ya. Wong Persia iku mulane pinter-pinter. Mergo wis ana peradaban, wis ana napa? Peradaban. Dadi sedurunge wong Arab di peradaban, wong Persia di peradaban. Mulane Salman Al-Farisi ketika masuk Islam, konsep-konsepnya itu didengar oleh Rasulullah karena wis duwe napa? Peradaban. Salman napa? Al-Farisi. Persia sakniki Iran. Saiki sing iso nyaingi nuklir Amerika ya Iran. Kok wis duwe peradaban. Ya, paham ya, jadi Iran wis maju. Tapi Iran itu dia penyakit dhisik-dhisik iku majusi. Mulane Islame Iran wis nganti saiki. Dadi wong kudu ro sejarah. Tapi yang jelas iku Iran iku ngelirno pinter-pinter. Riyen ndak mesti Syiah. Kalau riyen ndak mesti Syiah. Saiki wae terkenal rodok napa Syiah. Nah, tapi Iran, Irak iku aja. Cara Said berjanji iku aja, melane Arab Irak jenis Arab muallat, napa Arab muallat mergo dijajah Islam atau dikuasai Islam zaman Umar, terus bahasane Arab, tapi Arab saiki kan gak melok Timur Tengah kabeh, paham ya? Nak wong saiki kan darane Irak, Iran, nak darane Irak iku darul fitnah, napa? Dadi ora ono, melane nak Irak ku nggone fitnah. Zaman sahabat sugeng yang muni hunalika az-zalazil, mu'anane prahara. Mulane ketika Sayyid Husain pamit, berarti pamit bae ya. Pamit sinten? Bae ya. Husain iku bin Ali, ngono ya napa? Nah, delok aja bin Ali, Husain di ibu Fatimah, ngono ya. Fatimah iku bin Muhammad, binti Muhammad. Ngono ya Husain ya bin Fatimah, Fatimah binti Muhammad. Lah Kanjeng Nabi Muhammad itu di misanan. Di apa? Misanan iku Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kan misanane Nabi. Berarti Husain tak manggil apa? Mbah. Nah, itu ketika Sayyid Husain badhe rawuh teng Irak, dia nak darani Kufah. Ya jadi kan Abdul bin Abbas cek sugeng. Ya jadi saya harus ke Kufah karena orang Kufah itu berjanji mau biat saya dan loyal kepada saya. Jawab Ibn Abbas piye? Ya bni al-Kufah latafihi, anakku Kufah itu ora tau jujur. Kufah itu gone zalazil. Sayyid Husain intikan hada karobun wa balaun, karobun susah, balaun wa bencana. Walhasil itu ada berapa jelas ini negara Islam yo ora, kafir yo ora, Islam garis keras yo ora, lunak yo ora, pokoknya urip ngono kok. Malah penak no. Wis penting sujud ning pangeran, wis pokoke nyaman sebagai pangeran wis. Kere yo rokokan sewante. Dan jajal kok negara iku lockdown. Ekonomi merosot. Masyarakat sowan. Rokokan gosip, ibu-ibu ya tetap gosip, sing bapak ya tetap rokokan nguduk sowan. Cara disoting bingung lho pengamat.
Jajal ini kan negara Menteri Ekonomi ruwet ribet ya kan masyarakat Indonesia wah mana kalau mikir Indonesia itu serugi ribet dipikir orang-orang ribet ono penyakit ora wedi ono apa ya tapi ya piye mati rasa itu contoh gampang rokok gambare rokok ora wis dikoi rokok membunuhmu gambare wong sing gorokane iku bolong kurang seru nih oh iku wis ora ngefek jute rokok kok mati ngono to malah dudal lho malah nak cara guyonane Habib Umar Mutahar malah parah meneh. Saya ini rokok Gus, cerita teng kula. Saya ini rokok Gus. Ya ceritane wong akeh Mas wis dereng sak majelis niku. Saya ini rokok Gus, ditegur sama dokter. Karena negur saya tidak berani dikasih buku, apa? Judulnya buku bahayanya merokok. Buku itu saya baca. Setelah tahu bahayanya rokok, saya berhenti membaca. Yang pada dokternya kan berhenti merokok. Ya dok, buku sudah saya baca. Setelah saya tahu bahayanya merokok, saya berhenti membaca. Ayo, aduh bebek rumah saku berhenti merokok. Ya kayak wong roh corona itu. Kadang-kadang nanduk berita terus kan panik. Caranya agak panik. Berhenti melihat berita.